Inggih saking para tamu ingkang tuhu dahat kinurmatan minangka pungkasaning adicara risang pengantin kekalih kajenggaraken mapan wonten ing gapuraning pahargyan kinarya emangke jawat asta nyadeng berkah idi pangestu ngiras pantes ngutapaken kunduripun para tamu keluarga agung jaripun Bapak Suparmin dalah Ibu Siti Rumindi menapa dene pangarep pangombyong putra temanten kakung biya saking pertapan dusun sawit RT sekawan RW setunggal Desa Tanjung Rejo Kecamatan Wirosari Kabupaten Grobogan Bersemi. Abu wilih mangke pangombyong temanten kakung ngersakaken kundur nggih nyemanggaaken kemaring mangke pangombyong temanten kakung abu pilih badhe jengkar saking sasana palenggahan ibage kapure tumuju wonten gapuraning pahargyan jawat asta sesarengan putra temanten sarimbit. Bareng aturaken wilujeng siang, wilujeng kundur pangombyong keluarga agung temanten kakung biya saking pertapan dusun sawit Desa Tanjung Rejo Kecamatan Wirosari Kabupaten Grobogan Bersemi. Mugi kundur panjenengan sedaya wit dalem asmanipun Bapak Suparmin, Ibu Partini dumugi dalemipun sewang-sewang ugitan samanggih rahayu kawilujengan wonten pambeng satunggal menapa. Matur sembah nuwun dhumateng para-para ing sampun kamiji nderek nyengkuwi pahargyan wonten ing mriki lenggahan menika saking Sanggaryas Rahayu Make Up. Sanggaryas ing sampun kawantar kondang sang pertapan dusun Temuran Desa Jatilor Kecamatan Godong Kabupaten Grobogan kaastu dening pepundhen kula Bunda Rahayu. Matur sembah nuwun dhumateng JV Studio Fotografi, JV Video Shooting tan kantun Anugrah Pro Audio Sound System. Kula kang piniji minangka jejering panoto adi Corobon Bagus Kristiantoro liya saking pertapan dusun Sarip Desa Karangasem Kecamatan Wirosari Kabupaten Grobogan Bersemi ngrumaosi kataket daling lati miyang toto krami ingkang kirang merang menggah penggalih jengan tiku sami inggih awit kirang serepan sarta andhaping pawiyatan pramila kula nyuwun lumutering sesamudra pangaksami kanthi asesanti jaya-jaya wijayanti sura dira jeneng ratebur dening pangastuti rahayu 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 ingkang sarwi tinemu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.